Ta? Lho, wis diwai iki lho. Ya, kok tak rene. Anu rakit-rakitang 50 gak apa-apa. Ya ya. Joget ya sayang. Joget ya. Heh? Ya engko njaluk manteni nek njaluk sangu ya. Lho aku ki lho bayar 150 kok njaluk ya entek. Kok somen. Pelika. Hei, Kilo, wis to. ya Allah, tenan to. Calon Bupati Lomo padakne. Kula niku cuma anu guyon. Halah, halah. Alah. Pak calon Bupati Lomo padakne. Alah, njaluk 50 malih 100 Ya. lumayan. Anu ndi tak gawakne? Lah gak gawa sak. Iso diwah kono. Lah ra gawa sak yo ben. Matur suwun nggih Pak, mugi-mugi dados. Amin. Amin. Lho nyelip ning ndi ki nggih? Dadalah. Awor kancane. Wis kenceng. Wus, awor kancane loro. Joget ya. Anu ya gak apa-apa ya. Ya. Gak apa-apa ya. Ya gampang-gampang wis to. Iya, si tenang, Wis Duk. joget